60 lebih. Mun 60. Lah kula ulang tahun wingi 26 tahun. Darane sih. Mung raine tok sing tua. Asline ya isi unyu-unyu. Raine sing tua. Nganggo blangkon kok sapa nganggo blangkon kula pancen pada pangling Pak Lurah. Dadi jenengan nek tindak tenggene kula dilala pas lagi nyirami kembang-kembang nganggo sarung, nganggo kaos, rambutnya copot, rambutnya dirembyak, ketone imut-imut, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoi ilah wa liridhoi rasul wa lijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa likulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man bisanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim, para kiai wonten Karanggedang, dusun Karangindep nggih, wonten Sruweng Kabumen. Ingkang tansah kula hormati para masyayikh wonten Musalla Al-Amin, TPQ Al-Amin, asuhanipun Mas Kiai Franky Amanto SPDI, pengasuhipun ngarsanipun Bu Nyai Siti Ngafiatul Fitriyah SPDI. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Al Mukarram Simbah Yai Saifullah, Romo Kiai Saifuddin, Romo Kiai Sugeng Muhammad Zain, ngarsanipun Mbah Haji Abdul Muthalib, lan ugi ingkang tansah kawula hormati sangyaning para ulama kepareng Somorawu ingkang tansah kula muliaken, kula ta'zimi. Dene ingkang tansah kawula hormati pemerintah desa wonten Karanggedang, panjenenganipun Mbah Haji Sutopo, Mbah Haji mpun Mbah kok, Mbah Lurah ingkang tansah kula hormati Bapak Haji Sutopo Dalai Ibu lan sedaya perangkat pamong prajanipun kepareng tansah kula hormati. Mboten ketalompen ngarsanipun saking jajaran panitia, ngarsanipun Bapak Ismantoro Raharjo. Laras napa mboten? Nah, berarti mandan cespleng muli ngapalaken. Ingkang tansah kula hormati, kula banggaken, kula hormati sedaya Karang Taruna, pemuda-pemudi umumipun wonten Karanggedang ingkang tansah kula tresnani, adik-adik wonten santriwan santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dirikaken menukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan kanthi alhamdulillahi rabbil. Dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antos syafaatipun milih dunya prapteng delahan benjang. Allahumma. Wonten satunggaling nabi sing disebut ing Quran disandingkan kali kitab. Ya Yahya khudil kitaba bi quwwati wa atainahul hukma sabiyya. Nabi sing artine urip, nabi sing artine hidup,
ternyata nabi sing artine urip disandingaken kalih kitab, disandingaken kalih sumber ilmu. Hari ini masyarakat Seruweng insya Allah lahir Islam, lahir melebu Islam. Kenapa? Bapak ibune bapak NU, ibune Muslim. Kayak lagu bae tening ya. Bapakku NU, ibu Muslimat, kakang Mas Ansor, Mbak Yu. Iya. Mbak Yu Fatah ya. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul. Oh kayak kue. Ya. Angger cara kula ngalor ngidul menebar manfaat. Kudune kaya niku nggih. Allahumma nggawa berkah. Lahir kuping tengen adzan, lahir kuping kiwa qomat. Syukur-syukur nek tesi kelingan dadane bayi diwacana tekan rampung al-insyirah, alam nasroh tekan rampung. Ben ngapa? Bocah disangoni segala urusan dunia akhirat diparingi gampang kalian Gusti Allah. Niku insyaallah lahir Islam, lahir Islam, lahir Islam. Tapi negara-negara luar Rusia lan sanesipun Eropa mayoritas non muslim, tapi duwe HP ana aplikasi Quran bareng direkap nek cara penduduk disensus dihitung, ternyata HP-ne wong non muslim ana aplikasi Quran, beliau mereka jebule lebih sering deleng Quran, maca Quran, neliti Quran, HP aplikasi. Lah kula jenengan jere wis ora musim Quran bentuk mushaf. Kenapa? Hari ini apa-apa serbane setan gepeng. Apa-apa adalah HP, apa-apa adalah HP. Tanggalan wis ora musim, nang HP ana kalender online. Buku-buku ora musim, ana nang HP primbon online. Bahkan nganti golek rezeki, apa-apa serba online. Dodol-dodol katok cawet, sempak, siki apa-apa serba online. Sedoyo, bahkan Quran pun mereka mengatasnamakan wah mushaf wis ora anu Mas, iki apa-apa serba online. Kenapa? Qurane siki online. Tapi nyatane nopo? Jere alasane nganggo HP, Qurane modele ndresen nang HP online, aplikasi misalnya NU online, tegese aplikasi Quran sing pun terpercaya. Monggo, tapi nyatane tetep mawon. Justru wong luar negeri sing mayoritas non muslim malas lebih sering deres Quran, lebih sering maca Quran daripada kulon jenengan sing lahir Islam jebule Quran yuk geden-geden kurunggo pajangan. Orang mung Qurane tok Pak, jebule ana wong deres Quran nang musola Al Amin, Masjid Al Hidayah, Masjid Istiqomah, ana wong tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya imam al mujahidin ya Rasulullah. Dari adzan hayya 'alas shalah, rambung adzan puji-pujian, salatullah salamullah ala taha rasulillah, salat salamullah ala habibillah
gayang masjid moni jebule ditiliki radio. Quran kurang go pajangan pol dikumpulaken go seperangkat alat sholat dibayar. Malah kadang-kala Quran go jimat sing cilik nih gak napa Istanbul napa Istanbul nggih Quran go cilik jare go jimat sing paling parah malah go gantungan kunci motor anu kepriwe jajal Quran go pajangan masjid gede nggih tapi nyatane mulane penting al amin ingkang dibangun apa istiqomah hidayah istiqomah nggih ingkang siwek dibangun wis ageng mulai ketone miki oli omong-omong 14 kali 19 kilometer meter alhamdulillah niki nabi sing disandingkan kali kitab berarti nopo ben wong niku urip berarti aja ado saka sumbre ilmu wong niku tetap urip apane pikiran atine ya Yahya khudil kitaba biquwah ora ado saka sumber ilmu nabi Yahya artine urip ben kula jenengan tetap urip sandingane napa kitab sumber ilmu Quran lan sanesipun Quran tapi nyatane niku wau jare buku ora musim sikap apa PDF apa-apa online Quran bae nganggo online kitab kuning bae nganggo online inggih tapi nyatane bareng diteliti justru wong sing seneng maca Quran neliti Quran malabu rata-rata malah wong sing non muslim ya butuh jane nopo tapi mereka neliti Quran udun terus Quran nulis ganjaran ora wong non Islam neliti Quran neliti Quran penelitian Quran lho niki kebumen niku sisi kidul nek diteliti ulama-ulama Pantura niku kata-katae lahir ngilmune saking ulama kidul napa muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama pendiri NU Mbah Wahab Mbah Hashim Mbah Bisri Denanyar Jombang Bisri Samsuri Denanyar Jombang niku teng pundi ngaose Termas Mbah Mahfud termasuk ulama ageng teng Mekah sedangu kapunduting Mekah ulama Jogja Mbah Bakir Al-Jogjawi Jogja sisi kidul Pacitan Mbah Mahfud Termas sisi kidul melahirkan Mbah Hasyim Asy'ari melahirkan Mbah Bisri Samsuri Denanyar Jombang melahirkan Mbah Wahab Hasbullah Jombang pendiri NU salah satunya juga singgawe acara halal bihalal Mbah Wahab lahir 1888 kapundhut 1971 Mbah Wahab ingkang menyetus kalimat halal bihalal zaman Bung Karno 1948 wekdal niku tapi nek konsep halal bihalal wis sapet mbiyen zaman Mangkunegara setunggal Raden Mas Said nek Raden Said Mas Said Sunan Kalijogo nek kula kan Sunan Jogo Kali wong burine Serayu Mangkunegara termasuk anu Pak Lurah Karanganyar Kabupaten Karanganyar termasuk gunung no niku makam-makam raja termasuk makamnya Pak Soeharto kan teng riku Girilayu niku teng riku dan niku Mangkunegara setunggal diterasaken putune asmanipun Raden Bendoro Raden Mas Sulomo mudhun Sarengat lah Mangkunegara 3 niku sing duwe buyut asmanipun Butin garwane Pak ibune apal Pak Soeharto Butin Soeharto dadi nek ibu nyawang idolene jenengan paring asma Butin garwane Pak Harto niku memang karena keturunan ningrat darah bangsawan memang nek darah biru nggih Pak Lurah niku pancen Butin disawang fotone mawon model nganggo baju napa mawon niku tetep kewes kenapa ya cara wong desane niku lahirnya kalungan usus nek nyong kan kalungan rantai dan niki lahir kalungan usus
Niku dadi napa mawon kewes. Dasteran wong wadon, dasteran bodol lah kewes. Nganggo sing baju klambi apik tambah kewes. Kenapa? Sami kali wajah-wajah keturunan ningrat Butin niku keturunan ningrat saking Trah Mangkunegara 3. Mangkunegara di bawah pemerintahan wekdal niku Sri Susunan Pakubuwana Surakarta. Niku wajah bangsawan. Jadi wajah Ibu Butin niku memang darah biru, beda karo pengenyong anjing paling pol ya darah rendah karo darah tinggi. Jadi sing gampang mumetan Pak Lurah. Nggih, dadi apa-apa mumetan, darah rendah karo darah tinggi. Lagi rendah-rendah panganane welok. Tambah rendah maning ngoten niku. Pak Harto niku ngapunten wong biasa. Apane saking trah biasa. Delala dalane saking pangeran. Piyambake tirakate nemen ibune asmane Nyi Sukirah tirakate getol. Setiap bayi ler metu saka wetenge ibu semua kita sama Pak. Dadi rasa minder-minderan. Rasa ora ana acara minder. Semua kita sama kok Pak. Nek dulu memang anak acara kasta-kasta. Anak kasta sing paling dhuwur Brahmana, golongan sing ahli ilmu. Ngisor rada ngisor kesatria riyin nggih, kesatria sampai ke bawah waisya nggih, ngisor malih napa sudra. Wonten ngisor maning tekan kasta paling ngisor sing tukang maling bangsane jenenge kasta Candala. Ya, niku tukang begal kewenangan ngamuk jenenge kasta Candala. Niku biyen kasta-kasta barokah wonten Islam hilangkan semua sama. Bayi metu saka wetangi ibu punya potensi yang sama. Bayi metu nang kebumen semua kita sama dan berpotensi hal yang sama. Dadi wong sukses, dadi wong alim, dadi wong pinter. Semua itu didikan apa? Tirakat priyatine wong tua kelawan bocahe dhewek. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Semua kita sama bayi mecodol saka mecodol. Lahir saking wetenge biung, metu saking perut ibu, metu saking rahim ibu, semua kita sama. Orang ngerti apa-apa, ora paham apa-apa. Biyen Pak Harto ngaten niku, ibune sing ora rila. Ora rila napa? Ora rila anake dadi wong ora duwe. Ora rila nek anake dadi kaya ibu. Maksudnya kalimatnya bingung kaya ini. Asmanipun Nyi Sukirah. Ibune Pak Harto. Ya Allah, sing melarat nyong bae, cara bahasa ngapake. Sing melarat nyong bae, sing bodoh nyong bae, sing nyek-nyekan wong nyong bae, anake kula ampun. Sing dinyek wong kula mawon, kula rila lega paribasan kencot, sing kencot nyong bae, anake kula aja. Niku panyune biyung. Insyaallah rata-rata ibu sing bener kaya niku sedaya. Sing melarat nyong bae pangeran, sing bodoh kula mawon, anake kula ampun. Dadi wong sing pinter, ana manfaate, ana maslahate. Ibu insyaallah gelar sajadah. Nek ibu-ibu anu Pak Lurah, Karang Gedang kula mantep tur kula husnudzone temenanan kali ibu-ibu mriki, mesti gelar sajadah. Nggo turon. setengah telu mesti tangi. Jam setengah dulu anak adan, setengah lima ya nadan, tahajudnya ya mesti tangi, ora ketang rong rekangat sholat, ora ketang rong ngecap ya pada ndonga. Ibune mesti jam setengah dulu mesti tangi kok Pak Lurah, mesti ibu-ibu mesti setengah dulu tangi, tangi terus ngoyo, dadi bareng ngoyo terus turu mani, berarti kan pada ora cewek. Mbuh kok. Ya, niku bagian setengah telung gelar sajadah nyadong yang Allah. Ya Allah anake gula temungkul nang bumi dongan itu orang mengatakan langit barokah sholat tahajud. Loh temungkul nang bumi maksudnya simbolnya gelem rendah derajat diangkat yang Gusti Allah. Mulane pare niku sing mentes sing kepriwe? Sing temungkul sing dingkluk ora sing ngadang-ngadang ya niku. Nantang langit bahasane kaya niku. Mulane para ulama ngendika bin ilmu barokah priwe Al Amin bin barokah pripun ciri-ciri ilmu barokah sifatnya papat. Nomor siji adalah duwe sifat ora gengsian, ora ndumeh-ndumeh. Nah nomor loro duwe sifat rupane tawadhu, atine waras lambene waras. Atine waras wa innaka la'alla khuluqin azim, akhlake sae. Atine waras
akhlake apik atine waras. Illa man atallaha bi qalbin salim, atine waras, tawadhu nglembah mana rendah hati niku, rendah hati nglembah manah lare-lare ala amin Allahumma. Sing nomor 3 lumo seneng awet. Ibune adik-adik santri seneng jajan ora apa-apa, didukung, seneng cilok didukung. Duit bocah cilok cung ya ora sakake. 2000 cung 2000 cung 3000 Bu mangkat ngaji ya 3000 cung 2000 cung. Adik-adik utawa sing remaja-remaja seneng jajan mboten napa-napa, seneng jajan, seneng lanjutkan. Dadi nek cara kula pribadi Pak Lurah, lare-lare adik-adik, mbak-mbak, mas-mas karang gedang termasuk Pak Lurah piyambak, Bu Lurah piyambak sekalian kok seneng jajan sore-sore goleti seblak. Ora ketemu seblak kari sebloke. Ora ketemu seblak jajan-jajan molen-molen pinggir dalan niku ditumbasi, seneng-senenge bakul nek jajanane ditumbasi. Ora kepengen dibantu napa-napa ditumbasi, sudah bagian dari membantu rezekine tiyang sing sate ya. Nek awe kaya yang ngenyak temen ditumbasi, bagian dari memberi sodako yang rewangi setuju. Oke, mulia-muliane bakul nek sateane ditumbasi, dagangane ditumbasi. Alhamdulillah. Bocah seneng jajan lanjutkan, tapi aja mandek seneng jajan tok, duwe amalan seneng aweh. Dadi nek jajan aja nggo dewek, seneng traktir cara bahasane. Dadi wong kowe urung diarani wong apik nek urung duwe amalan seneng aweh, seneng sedekah, seneng memberi barang apa sing dadi kesenengane. Seneng jajan lanjutkan, tapi aja mandek seneng jajane, seneng juga traktir jajan kancane. Termasuk Pak Lurah, Bu Lurah wingi upaya badah 1 Syawal tanggal 21 atau 20 sing nganggo 20. Sing 21 dadi jajan-jajan nastar nek badah-badah digelar kabeh tanpa terkecuali. Tapi kula weling tulung tahun ngarep nek gelar jajan-jajan badah tulung nggih, tulung solasine dibuka. Kelalen apa sengaja? Jare kelalen kok saben taun kelalen bae. Uli mulai dipencak ora ketemu-ketemu. Ngizin-ngizina sing jiot ya izin. Mulai isolasi ndi si petite nang di petite ora ketemu-ketemu. Nggih, niku jajan-jajan digelar kabeh. Tulung nek wis digelar aja pilih-pilih tamu. Ngapunten nek sing rawuh Pak Lurah, Pak Sutopo, sing rawuh Bu Lurah, besti-bestine, kanca arisan-arisan, sing arane nastar gelar 4,5 meter mejane. Begitu ngapunten sing teka batir ngarit, sing teka wong ora duwe, sing teka wong ora duwe derajat pangkat, nastar kukut kabeh dilebipet. Riti genti dondrong karo salak. Gedang bae kadang lawis dalu gedang pating blonteng ireng ya. Justru malah bada-bada bocah cilik kan kudu seneng kabeh. Mulane ana acara ora ketang cung 2000, cung wong ponakan-ponakan pira? Karang gedang bajete ponakan pinten, Bu? 20. Mbak Lurah pinten Mbak Lurah? Nggih menawi putu-putu pinten putu-putu nggih. Ponakan-ponak 100. Lah ngger ponakan 1 lian nyong pira nek liwat ngene Pak Lurah. Niku penting, kenapa? Seneng duit mboten napa-napa. Sawahe anak berasnya apik mentes parini gabahe seneng beras monggo, saking senenge karo gabah mentes apik metune apik turu nang dhuwur gabah. Kasur minggir pengen turu nang dhuwur gabah, 4 kandi 5 kandi mboten napa-napa, tapi aja mendek nang kono. Kalimat ing Quran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Urung diarani wong apik, wong niku urung duwe amalan seneng aweh barang apa sing dadi kesenangan kula jenengan. Pak Lurah seneng karo pipa misal
seneng pipa udut nganggo pipa ngumpulaken koleksi pipa ya ora masalah duwe kesenangan wajar tapi tulung nek nyong liwat ya mas iya mas iya gue tadi ora ketang pipa siji-siji Pak Lurah mboten napa-napa seneng karo wayang misalnya kula mraktekaken walaupun urung bisa sempurna urung bisa wae akeh ora ketang kadang-kadang ana bocah pengen belajar ndalang cung wayang siji ora ketang gerdus ya ora ketang kulit sing kira-kira wis ora nang pakeliran tapi bisa nggo tesi layak ngoten niku bagian dari nopo bagian dari dalam rangka seneng wayang kula inggih tapi juga ana bocah pengen belajar ndalang mas ambil wayange disile kira-kira urung mampu tuku wayang cung ora kudu apik tapi sing penting wis layak niku dalam rangka mengamalkan sami kali Pak Lurah sami kali ibu sami kali lare-lare seneng jajan monggo tapi juga seneng juga aweh nraktir jajan kancane nyengi kancane yuk mangkat maring pantai Suwuk ngapa yuk ya plesir lihat sunset apa sunset apa Mama Lemon ya nggih sunset ana apa tapi kula weling nggih aja seneng nyawangi nek sunrise kan srengenge munggah nek sunset srengenge mudhun tulung aja didelengi kae nek cara bahasa pewayangan kejarani Bathara Kala Sandekala sih nah justru ngrusak mripat niku Bu, jadi Sandekala langit warna abang justru aja ditonton kayak mripate rusak nomor loro secara filosofi Jawa Sandekala mau dimundak dipangan Bathara Kala lah maknane apa lu maghrib kok maring laut maring masjid lho nggih maghrib kok maring laut maring musola maring langgar wayahe maghrib wektune cepet beda karo Isya nganti tekani subuh lho maghrib cepet wektune nggih mulane maghrib kok landa-landaan prat-pratan maring laut itu maksudnya filosofi ini kayak niku Sandekala apa temenan anak Bathara Kala mas maksudnya Bathara Kala kala kue artinya waktu artinya apa kita tetap berpacu dengan waktu ngapunten kita nang umah bae turun-turunan ya tetap mengko ketabrak maghrib kita ngaji ya tetap mengkotakane maghrib jadi waktu selalu berputar nang umah bayat dinane tetap genti arep nglakoni apik ya dinane tetap genti tetap hari genti waktu selalu berjalan orang mandek mulane urip cara bahasa hadroh pung gelem pokok-pokok kijing-kijing opo-opo kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing opo-opo kijing-kijing opo-opo kijing-kijing merak-ring-kring pung gelem mumpung gelem nyawa manggon nang raga pung iya saya ngerti takon di bapake ngajak Mas Selin oleh apa Bu pung gelem ya gue loh mumpung gelem isiane nyawane raga niki karena apa berpacu dengan waktu Mbak Lurah yuswane pun pinten Mbak 60 lebih pun 60 lah kula ulang tahun wingi 26 tahun darane sih mung raine tok sing tua asline ya isi unyu-unyu raine sing tua nganggo blangkon kok sapa nganggo blangkon kula pancen pada pangling Pak Lurah. Dadi jenengan nek tindak tenggene gula dilala pas lagi nyirami kembang-kembang nganggo sarung, nganggo kaos, rambutnya copot, rambutnya dirembyak, ketone imut-imut, Pak. Tapi nek nganggo blangkon ya kados niki dadi ketone tua temen ke bocah ya niku nggih. Wis aurane wis beda nggih. Aur-auran sitane ya. Niki nggih. Iki setunggal duwe sifat aja gengsian. Mbah Siroj Payaman Romo Agung, beliau ulama agung waline Allah, mursyid thariqah Syadziliyah, tapi ngapunten tesi kersa baiat kali Mbah Umar barokah napa thariqah Qadiriyah. Dadi jenengan nek tindak teng Mbah Payaman Masjid Payaman wonten Mbah Siroj, wonten Mbah Umar, wonten Mbah Soleh Kulhu, lajeng wonten makame Bupati pertama Wonosobo Mbah Sejonegoro dan sebagainya teng riku. Beliau pun ulama agung,
amalane mungkin hari ini kita rada angel tiru-tiru. Mbah Siroj Payaman ulama ageng-agung tur wali Allah tirakate napa mboten sare sedasa taun. Mungkin mboten sare ngirangi sare. Lha niki sing rada abot. Dadi wong tidur itu bagus tur penting selama siji porsi nomor loro ngerti wektu. Wong nek seneng duwe amalan tidur bar ngasar ngarepi maghrib insya Allah gampang gendeng. Maghrib kowe isi turu insya Allah gampang gendeng. Mulane dihindari tidur bareng asar ngarepi maghrib turu nabrak maghrib, dihindari. Nomor loro turu langsung turu bar subuh. Dan nek baru subuh Mbak Lurah saya ya gawe kopi riyin ngantuk baik. Memang apike wong deres Quran ya bar subuh. Quran didres bar subuh. Wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Di masyarakat Karang Gedang kok kersa napa bar salat subuh bar niku ya ora salat kecuali qobliyah subuh sae sanget bar subuh ba'diyah subuh mboten wonten bar subuh deres Quran insyaallah Pak Lurah ki malaikat sing padha gawe MBG pada teka makan bareng guys niku nggak BLT bantuan rahmat maksudnya lho Pak bantuan rahmat ekonomi sae apik bar subuh mulane umat ben barokah sing kepriwe siji nggo salat lho kan apike nang masjid nang musala nang langgar Mas leres 5 waktu sae usahakan nang masjid musala tapi umat tetep nggo salat ora ketang duha ora ketang tahajud ora ketang qobliyah ba'diyah dalam rangka nopo ben umat tetep nggo salat wonten sahabat saben salat nang masjid ora sunah ora fardu ora sunah ora fardu nang masjid karo Kanjeng Nabi malah dipenging dipenggak nggih dipenging dipenggak la taj'alu buyutakum maqabira jangan jadikan rumah kita kayak kuburan ora kena nggo salat ora tonggo salat ambleng dendeng sepi nyenyek sami kali umat tetep nggo salat ora ketang duha ini kan wajah-wajah ahli duha nggih pamening sing maskeran mesti ahli duha paling ora ya bar masak jam 2 ya paling ora ya rusakake ya paling ora 12 rekangat nggih alhamdulillah nggih darani sih nggih umat tetep nggo salat Pak umat apike wis ngarepi subuh 2 rakaat rinteng dalem ngarepi subuh apike 2 rakaat rinteng dalem ya suratane napa ya syukur-syukur alam taro karo alam nasrah syukur wis rampung nembe fardune teng melanggar usahakan teng musala teng langgar kenapa memang nek salat dhewe kan insyaallah angel khusyuk ora Pak Lurah ora sapa-sapa nyong-nyong dewek kadang kala tetep mung niki Quran sing ngendika salat ke barang abot wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in salat ke barang abot kejaba wong sing khusus sing kepriwe wong sing khusus niku salate diparingi khusyuk diparingi beja dunya beja akhirat qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un bahkan wonten Mbah Putri ngendika kaya niki nang salat pripun Mbah salat kuwe apike pripun Mbah salat kuwe kan nggo goleti barang ilang Nggih napa nggih Mbah? Putune takon, "Lah pripun sih Mbah? Wingi mbahmu aku kelangan dom. Arep nggon-dome, kathok pada bedah, sarung pada bedah. Lah terus Mbah, tok goleti nang kulkas dhuwure ora ana, nang kompor apa maning, nang toples-toples biasa nggo bola-bola ya ora ana, benik-benik ya ora ana. Lah terus dilalah menjeng waktu salat, begitu takbir dadi kelingan Allahu Akbar. Oh ya nang korden motok selesepna ya.
Kok jenenge ora khusuk. Mulane pripun ben salate khusuk senajan ora khusuk. Lah niki kepriwe carane salate khusuk senajan ora khusuk? Usahakan salate kanthi berjamaah. Imam ngimami fase ora fase tapi ngimami kanthi berjamaah ditulis fase. Mburi melu dadi makmum senajan ora khusuk lah pikirane mblanyang ndi ora. Allahu akbar kratak-kratak gabahe kepriwe kiye. Tapi kersa sholat berjamaah mbok pikirane mblanyang kaya apa melu urusane imam sing dadi tanggung jawab ditulis khusyuk senajan asline ora bisa khusyuk ki barokahe sholat berjamaah. Khusyuk ora khusyuk ditulis khusyuk. Wong nek salate khusyuk diparingi beja kalian Gusti Allah. Dalam tanda kata lain, kalimat lain dalam tanda kutip, wong nek salate kanthi berjamaah diparingi beja kali Gusti Allah. Allahumma siji ilmu barokah aja gengsian. Nomor loro duwe sifat rendah hati tawadhu lembah mana handap. Nomor telu duwe sifat lumo kaya mau bocah cilik-cilik bada-bada kudu seneng kudu bunga semampu kita wong jeneng aweh semampu kita tapi bocah takon bu kapan bada maning nang apa sih sangune. Dadi bocah ana semangat ngenteni Ramadan, ngenteni ibadah, ngenteni takbiran dan sebagainya. Nggih, dalam rangka napa? Ngetona seneng, ngetona bunga, termasuk ibu ngetona seneng, ngetona bunga. Apa? Salat Idul Fitri, walaupun jenengan posisine lagi haid, tetap mangkat walaupun ora salat. Wong haid ora salat, haram salat. Tapi ngapa? Melu mangkat ngapa? Ngeton. Nek wis tekan pesolatan aja gabung wong jenengan posisi ini lagi kotor di luar area tapi nopo melu mangkat melu ngeton ngetinggalakan rasa seneng bunga posisi ngapunten haid lah tetap melu mangkat ora ketang jujuk bocah melu numpak odong-odong melu numpak truk melu numpak kolbak dalam rangka nopo ngetona seneng cara bahasa Quran qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah melu seneng, melu bunga, melu bahagia walaupun ora sholat wong posisine lagi haid nang luar area pesolatan tapi ngetona rasa seneng, ngetona rasa bunga termasuk sholat Idul Adha sami mawon. Ibu nek ingkang dereng mampu korban mboten napa-napa ngumpul-ngumpulaken ya tuku-tuku napa nggih Pak Lurah sapi Mas nyong korban sapi Mas. Alhamdulillah, tapi dalam bentuk saset. Lah Pak masako. Oh saged mangke kula tak anu. Badhe muter kotak. Nggih, beres. Kopine sampun nggih. Mbok ora ana banyune kopi-kopi tok. Matur nuwun. Nggih mangke kula kali menika mangke. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaten nggih. Sampai masako. Ya. Mbak Ibnu Abbas dawuh ngaten. Karang gedang nek dereng mampu sapi nopo kambing piyambakan usahakan tetap nyembelih. Ora ketang ayam, ora ketang bebek. Lha apa kuwi mlebune hewan kurban mboten, bukan hewan kurban. Unggas-unggasan mboten hewan kurban. Tapi tetap melu dalam rangka napa? Intine kurban sing napa? Penyembelihan. Siki nek mung terima daging akeh mending tuku daginge. 20 juta sing kudune oli sapi siji 20 juta mending tuku maring pasar bisa pirang kintal dewek mung full daging. Tapi intine penyembelihan. Sapi wedhus ya kelas-kelasnya domba niku rada gede onta. Tapi nek seruweng kok maksa nyembelih onta insyaallah dicekel polisi. Nang apa sih nyolong kebun binatang ngene niku. Nyolong ini ku nggih, nyolong ini ku sing ora apik. Ya niku. Karena ora tukul onta daerah mriki. Mila monggo nyembelih bebek, ayam apa yang kita punya. Sing penting ayame dhewek aja ngene tanggane disembelih. Ayame dhewek, bebeke dhewek. Maksudnya napa? Siji melu penyembelihan, pengorbanan. Dheweke dhewek. Bebeke dhewek, ayame dhewek. Nomor loro ngilangi rasa medit, pelit, bakhil, mbetitil kumed. Sing nomor telu penting maning napa? Ngilangi rasa arep-arep diwai daging nang panitia. Wis gena wong lagi takbir bae nyasrake pring gawe sunduk.
Ngapa yuk? Gawe sindek ngesuk mangan sate. Apa temenan arep nampa bagi ya muga-muga sapa ngerti jeneng rezeki pasang lamat. Jebule tekan magrib amlong ora ana wong jujuk daging. Hilangi rasa arep-arep diparingi. Kenapa? Lah bisane ana ngomong kowe wong pelit banget, panitia pelit. Bisane gara-gara ngomong kayak gara-gara apa? Gara-gara kita ngarep-ngarep diwehi. Ekspektasi tak sesuai dengan realita yang terjadi, sakitnya tuh di wis kecewa atine, omongane macem-macem metu kabeh, sing medhit, sing dongane elek. Lah apa dongane elek? Kecewa dongane elek. Yang ngono panitia nyong reduwe dongak muga-muga kelulutin balung mereka. Dongane elek gara-gara napa? Kecewa. Kenapa kecewa? Ngarep-ngarep di wai. Itulah kenapa Mbah Ibnu Abbas dawuh ngaten dalam rangka napa? Siji pengorbanan, walaupun bukan hewan korban tapi rasa pengorbanan apa yang kita punya, hewan unggas-unggas senika walaupun bukan hewan kurban. Nomor loro ngilangi medhit, diniati ngilangi pelit bakhil kumet. Nomor tiga ngilangi rasa tomak arep-arep diwai nang panitia. Dadi mugi-mugi kan ana patang dina nggih, hari H karo dina tasyrik telung dina ya, muga-muga urung mampu nang tanggal hari hane ya asyana telung dina diparingi mampu raketang sapi masak kok ngene niku nggih. Mugi-mugi diparingi mampu. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo badhe muter nggih Masjid Al Istiqomah Mbak Lurah. Napa Al Hidayah sing badhe tiba? Oh TPG. Oh nggih, sarang-sarang kula dherekaken. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi ashani wa عدفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syannati alfata ya jiratal alami apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane
diketekke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale sareng ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani soleh bagus atine karana mapan saringil munde laku toreko lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya ing pungkasane ora rahlan sukmane den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik salamun alaik ya nomor telu duwe sifat lumo seneng awe Mbak Imam Nawawi alim pol-polan kagungan Arba'in Nawawi kagungan Riyadhus Shalihin lan sanesipun kuatah amalane napa
amalane Mbah Imam Nawawi ketika tindak saking dalam badhe ngaos kali guru niku setiap tindak saking dalam teng perjalanan aweh sedekah duwite ditembung. Ya Allah, kula sedekah arta niki kula tujukaken barokah sedekah niki kula mangke ngaos teng guru kula tulung pangeran mripat kula kuping kula saanggota badan kula ampun diparingi pirsa diweruhi ditidoki kekuranganipun kekiranganipun guru kula sing menyebabkan ilang hormat karo guru. Ya, lah hari ini kewalik ibu jagongan karo putra lenggahan kali putra ditakoni SDM ya apa niko dek siki wali kelasmu sapa Bu Anu Bu Anu oh Bu Anu nggih wingi nyolong pritik ditidoki eleke bocah akhirnya dadi napa ilang hormat ditidoki alane ditidoki eleke ampun justru malah ditutup-tutupi eleke guru ben bocah napa tujuane matos ilmu. Mbah Imam Nawawi ngaten kirangane guru kekuranganipun guru kekuranganipun syekh karena kok niate santri matos ilmu ilmu sing barokah. Lah kepriwe barokah urung-urung wis ora ana hormate karo guru. Nah niki dadi hormat kadang kala bocah iki pinter gampang. Tapi adabe kadang kala guru lagi nulis nang papan tulis dume ngeling-elingi bocah nyeletuk, murid dewek nyeletuk. Bu, minggir dulu itu ndasnya ngeling-elingi, Bu. Guru tindas-ndasna. Hah? Kepriwe ilmune barokah urung nguruswani ngendas-ngendasna gur, ilang hormate karo guru. Mulane penting nggih bahasa Jawa teng Kebumen penting, Bu. Bahasa krama tata bahasa Jawa krama niku penting. Pentingnya napa? Wonten tiang takon nang Sampang. Ngertos Sampang, Bu? Mriko tekan Sampang. Lampu merah Sampang niku, pom Sampang. Niku ana wong ditakoni bocah Sampang, ditakoni arah Adipala. Itu kan arahe rada nyerong ngidul, rada ngulon sending. Bocah bener kepengin basak karo wong tua. Dek, arah Adipala pundi? Oh nggih Pak, mriko ngidel. Bocah bener nek ngulon ngilen, ngalor ngaler, takon taken, ngidul. Ya is alhamdulillah, kula ya pribadi mengapresiasi lah. Bisa kepengin belajar Jawa AA. Satu, nomor dua, adik-adik wis belajar seneng bahasa Jawa tata krama aja salah kaprah ngarani awake dewek bahasa. Ngapunten nggih, kula kondurin, kula kondur Pak. Badhe pundi kondurin, ajeng napa siram. Ngapunten nggih kula mboten saged tindak mriku, kula mboten saged rawuh, kula kok rawuh. Kula kok tindak, kula kok kondur, kula kok dahar. Ampun nggih, dahar, kondur, tindak, siram itu untuk orang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada napa Bu? Ada nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Esyana adzan, esyana udan. Insyaallah dajjal urung arep metu, Pak. Insyaallah dajjal urung arep met, kiamat kubro siat atau tapi walaupun siat kubrone sugrone sing delaman maning al maut kami selina rojil sing arane mati gambarane kaya kelapa ora pandang bulu umure pira. Mulane kula jenengan donga muga-muga ilmu barokah pejah ingkang husnul khotimah kanthi istiqomah ibadah putra putri sing saleh-saleh barokah alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nomor 4 poine riyadhah tirakat. Mbah Sirot Payaman Romo Agung kaya ngapa tirakate? Mbah Hashim kaya ngapa tirakate? Mbah Manaf Lirboyo 56 tahun, Mbah Abdul Karim 56 tahun ngilari dahar sekul mboten dahar woing dami. Dahare napa? Uwi-uwian nika. Budin, muntul, oyek mbok ngersaken tela nika. Ngilari dahar nasi 56 tahun Mbah Manap Lirboyo. Tirakat. Apa maning trah Kebumen. Lare-lare Al Amin. Trah Kebumen, bocah Kebumen. Kudune perkara prihatin tirakat wis orang nguyai. Kudune. Kenapa? Turunane wong ahli tirakat. Lho nggih. Kebumen niku turunane wong ahli riyadhah. Bisane jenenge Kebumen Kabumian. Kenapa Kabumian? Riyin wonten pangeran arayine Sultan Agung Hanyokrokusumo, asmanipun Pangeran Bumidirjo. Karena momongi ponakane sing nganggo karepe piyambak, atine sebagai penasehat ora betah. Lah kaya nang keraton ora dirungokna ponakane. Wis lah nyontok metu bae kang keraton, metu bae kang kerajaan, medal ora pamit. Kenapa? Wis judeg mikiri ponakane angel diatur, dikandani ora gelem amang kurat setunggal. Akhire rayine Sultan Hanyokrokusumo medal dugi Mbagelen dipabag karo perampok. Perampok wong nyatane murid iki jejer rupane Pangeran Bumidirjo sekti zaman Sultan Hanyokrokusumo gembur VOC takan Batavia. Akhire perampoke kalah, ora terima kalah malah diwai sangu. Perampok disanguni jajal Pak. Perampok ora dipateni malah sawise sadar arep orang ngerampok maning nyah emas sekantong, rong kantong gawa bae nggo sangu urip. Ning sementing aja ngerampok man. Berarti nopo? Oleh berjuang nang dalan sambil dakwah. Mungkin nek cara bahasa budayane dadi wong aja seneng otak-atik barang liyan, nyolong, ngerampok, begal. Ana dongeng enti-enti nek cara Mbak Kaji Lurah ulian. Si penunggal patenono, penunggul jari tengah, penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja dindak kualat. Dadi wong sombong, wong pamer gede kualate. Lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan jentik sing tengah jari penunggul tapi dadi wong jempol awalane jentik. Jentik siapa? Aja seneng otak-atik barang liyan, aja seneng nyolongan. Lah jentik nggo ngapa? Yang nggo dudul silit pitik bae wis nilikin dog jentik. Wis bebaskan diri kita dari perkara seneng nyolong. Mundut sing dudu hake kulon jenengan yang pertama. Mbok wonge pangkat derajat kaya ngapa kesandung perkara nyolong ilang derajate nggo gebukan ngewong. Nggih napa nggih? Wis ora urusan buki derajate apa. Kewenangan nyolong gebuki. Kewenangan korupsi nggo wadanan wong se-Indonesia. Kenapa? Niki jentik. Bebaskan dulu diri kita saking perkara nyolong. Nomor loro dadi wong sing manis, akhlake apik. Kalimate akhlake sae. Nomor 3 penunggul wis akhlake apik dadi wong sing unggul. Aja kewalik, unggul nembe akhlak. Akhirnya nopo? Wong ayu akhlake ora temata, akhirnya kemerungsung kepengin ayu sidane kemayu. Luhur kepengin luhur, tapi akhlake ora nuntut, akhirnya kumo luhur. Ayu kemayu. Nek wis kemayu bahaya yu. Kenapa? Saben setu guyang-guyu metu malam minggu, guyang-guyu pamer pupu payu 50.000 ya. Gara-gara nopo? Kemrungsung. Mulane nomor 1 bebaskan saka perkara nyolong.
Mbok wonge derajat dhuwur kaya ngapa? Kok nganti perkara nyolong kecekel bubar kabeh. Wis angel tambane kenapa? Nyolong. Nyolong rampung begal maling. Nomor loro dadi wong sing manis, tembung ulat manis sing apik, akhlak sing apik. 3 unggul, wong sing unggul semampu kita. Karena kita sudah punya takaran rezekine masing-masing. Oh, Mbak Kaji Lurah berawal dari tentara. Nyongkon dadi tentara ya kabotan, mau ngawake semene bae ora semene. Ya paling tentara langit lah ya. Monggo sudah punya bidangnya masing-masing, berjuang sesuai dengan jalure masing-masing. Siku ku dadi tentara kabeh, sing arep dadi dalang sapa? Sing dadi dalang kabeh, sing dadi pengrawit sapa? Sing nabus sapa? Sing dadi penawiyaken wong panggung kabeh, sing dadi pemimpin sapa? Mila ditongakna kabeh punya bagian masing-masing bidang dewek sing apik kabeh mlaku bareng tumuju kebumen ingkang beriman. Wis kembali beriman nggih. Wis kembali beriman. Mbok lha ya, mbok riyen mboten kembali beriman kan semboyane niku mulane digawekna kapale Nabi Nuh nang alun-alun ya kuwe dhewe banget kapale. Oke, mendoan. Ngono kapal-kapal nggodol mendoan ngene-ngene ora kebumen ora. Hebat wis pokoke alhamdulillah. Mulane kula matur kebumen ki turunane wong pangkat, wong derajat. Bumi Tirjo sampai kepada tempat sing tinggone mesti dadi subure. Tapi ternyata nopo? Bumi Tirjo niku mboten purun kewenangan. Ora kepengin kewenangan nek piyambake bangsawan. Berarti nopo? Nutupi jati dirine, ora pamer, ora sombong, ora umuk. Akhirnya genti asmanipun Kiai Bumi. Sampai hari ini makame teng Kutha Winangun, Lundong. Mboten ngandel parani dhewek. Kiai Bumi tempat sing tinggoni digawekna banyu. Mulane kan pertama sing dipatus niku banyu riyin. Sawah-sawah laka banyu arep kepriwe nandur, mulane dialiri toya riyin. Wis tempate dadi pemukiman, tangga-tangga pada merek bangun uman nang kono. Tapi karena salah suwe ki tutur katane dudu wong biasa ki. Ki kalimate sing ditembungna udu wong biasa ki keturunan ningrat. Oh, akhirnya karena mulai tercium penyamarane ngulon maning sampai panjer. Wis saking niku kagungan putra saking Kiai Bumi kagungan putra, tapi putra-putrane mboten purun diundang Raden. Kenapa? Si dalam rangka nutupi. Putrane tetap julukannya Kiai. Saking Kiai Bumi kagungan putra asmanipun Kiai Bekel, kagungan putra asmanipun Kiai Ragil, saking Ragil kagungan putra asmanipun Honggo Yudo. Akhire daerah mriku asmanipun Desa Karang tambah gede digawe kaya kota sing dibangun mulane dijuluki Kutha Winangun. Ngaten. Kising cerita bocah Cilacap lho. Kising cerita bocah Cilacap lho. Darani sih. Mulane kula nyuwun lare-lare wedi kencoten. Lho kepriwe kita wong Ngebumen turunane wong ahli tirakat. Nang di papan tirakat senenge nutup-nutupi ora pamer-pamer. Lho niki kan pelajaran yang kita ambil iya ya. Mbah-mbah dewek. Iya, leluhur kula jenengan duwe Kiai Bumi niku nutupi derajat pangkate. Sing penting nopo? Saben tempat sing dienggoni dadi makmur. Berarti nopo? Ora perlu umuk sumber apa-apa. Sing penting bukti nyatane tempat niku dadi tempat sing barokah subur. Niku pelajaran. Ora pamer nyung anake, nyung putune, nyung niku mboten sae. Mulane kalimate nek cara ulama-ulama ngendika laisal fata may yaqulu kana abi walakinal fata may yaqulu ha anada. Bocah sing apik, bocah Karanggedang sing kepripun, bocah sing udu sekedar adol jenenge wong tua, sing mamer-mamerna leluhure, tapi juga sing bisa mengatakan kilo nyong.
Maksudnya udah perkara sombong boten, tapi bisa melaku dewek, jejet dewek, barokah nopo berjuang tirakat prihatin dewek. Orang mung sekedar semende kelawan jenenge wong tua. Mulane Mbak Ibnu Khaldun ngendika, wong nek mung pamer jenenge wong tua, dewek ora gelem ngapa-ngapa, paling pol bertahan 4 generasi, baru kue bubar. Contohnya apa? Contohnya enak kalimat kayak gini. Sapa wonge nyekel pring pedhuk kiye ora bakal melarat, mesti bakal sugih 7 turunan. Pertanyaannya, terus kena ngapa didol ditawak-tawakan nang Facebook? Jawabannya apa? Ya, sapa wonge nyekel kiye bakal sugih 7 turunan. Nang apa didol? Mergane nyong turunan nomor 8 ta niku nggih. Nah. Gini ku. Mboten wonten, Bu. Ngapunten. Nek mung sekedar bangga penting. Dalam rangka napa? Menggugah semangat. Oh bapakku, oh mbahku, oh iya. Tapi aja mandek nang kono. Kenapa? Mung terima adol jeneng wong tua paling pol tahta ratu bertahan 4 generasi. Niku tahta ratu lho. Lah nek tahta ratu bepatan generasi apa mending kula jenengan. Kulo pribadi sing udah darah biru, darah rendah, malah darah tinggi, bahkan mangan uyah, mudah. Iya Bu, wis ora sadato kita contoh saja. Demak, sing kerajaan Islam bae urusan dadak Majapahit Singosari Katuwen. Kerajaan Demak, Sultan pertama sinten? Raden Patah. Nuruna teng sinten? Pangeran Sabrang Lor. Mergane ekspedisi ini nganti ngalor terus, mulane dijuluki Pangeran Sabrang Lor. Asmanipun sinten? Pati Yunus. Genti nomor 3 Sultan Trenggono. Trenggono mudhun sinten? Asmanipun Sunan Prawoto. Geger, wis geger. Rebutan karo ponakane. Asmanipun Haryo Penangsang, Jipang. 4 generasi Demak bubar. Pindah pundi Pak? Pajang. Dicakel teng sinten? Hadiwijoyo. Terkenal Mas Karepet Joko Tingkir. Dilalanang bocah Karang Gedang malah kok tembangan Joko Tingkir ngombe dawet. Dengan pedenya Joko Tingkir ngombe dawet aja dipikir marahi. Ini be apal melu apal. Dajal sih. Oke lah, tapi kita setidaknya ya paham. Oh iya, Joko Tingkir. Mas Karepet agengipun Sultan Hadiwijoyo. Pajang niku anak menek bumen kan riyen Kedu nggih Pak. Nah, Kadipaten pundi niku? Gombong. Mboten. Karesidenan nggih, karesidenan. Lah sing biyen paling tua niku Banyumas. Banyumas niku mun riyin. Kula bocah Cilacap, tapi kula karo wong Banyumas kaya niki. Kenapa? Cilacap niku pecahane saking Banyumas. Jadi nek Banyumas ya paling tua. Purbalingga, Banjarnegara, Cilacap, ngindru keteng Banyumas, Adipati Wirasaba, Jaka Kaiman nganti ngandhap. Nganti Bupati Banyumas nomor sanga niku dadi patih pertama 1755 laire Keraton Kesultanan Yogyakarta. Asmanipun Pangeran Mangkubumi. Pangeran Mangkubumi dadi Sultan Hamengkubuwana I Pati julukane Danureja I Bupati pertama Bupati Banyumas nomor 9 Pati dadi ngapunten wong ngapak niku jene ya sekti. Sekti ini kepriwe? Bahasa sing paling tua bahasa ngapak. Itu setelah era Sultan Agung. Sido, lungo, sego. Tulisannya napa? Tulisannya tetap sega. Mung diwacane sego. Siki sing nganggo tetep a napa? Ngapak, lunga, sega. Lagi ngapa yuk? Nandur kentong. Nandurkan kentang. Jadi niki nggih, jadi masyaallah, dadi Kutawi Nangun. Maune desa Karang dadi gede-gede, kali Honggo Yudo
dadi gedhe kaya kutha sing dibangun tambah gedhe ageng asmanipun kutha Winangun. Akhirnya punya putra ragil ngapunten duwe penyakit kulit kayak terkucilkan apa nggih, terkucilkan isin dewek ya isin nggo maring keluarga. Masa putrane demang nggih kan demang kedemangan kutha Winangun niku Hanggayuda nikah kali putri Demang Wawar asmanipun Werganaya. Mulane nang mirit ana desa jenenge Werganayan. Nonton apa mboten Pak? Enten niku duwe putra asmanipun Jaka Sangkrip. Nggih, asmanipun Jaka Sangkrip atawa Surawijaya. Nggih, Cilacap iki lho. Ha? Nggih bocah Cilacap asmanipun Surawijaya. Korengen awakipun duwe penyakit kulit. Riyen urung ana obat salep ireng bangsane urung ana apotek. Akhirnya medal lah nyong isin kaya kiye nyong ya isin maring bapake nyong isin karo keluargane nyong nyong tak metu bae. Laku tirakat prihatin. Golet obat akan ngulon parane tirakat manggonang sendang adus kungkum 40 dina. Rogol korenge, rogol awake sing sakit dadi sedia kala apik maning mari. Terus kadung metu arep balik aras-arasen. Ya wis dilanjut nele tirakat lah sampai kepada maring laut menganti. Mulane anak gua tirakate nang kono. Pengin marani maring daerah ngetan malih tekan kalimat laut mani aranipun Brencong mapane teng Bulus pesantren. Niku papan tirakate teng riku. Dadi piantun Kebumen lare-lare kok wegah tirakat isin karo mbah-mbahe. Lare-lare Kebumen kok wedi kencoten, wedi kangelan isin karo leluhure. Wong ahli tirakat kabeh, ahli riyadhah kabeh. Ahli. Kemudian sampai kepada niku tirakat-tirakat dilakoni ngenteni dadi ketemulah karo bapake gara-gara nopo? Gara-gara geger saking pekacangan sing siki Purworejo. Gara-gara satu keris asmanipun keris Pandu jenenge. Kempur niki sing niku cara kuwi nulungi ramane sing dituduh nyolong keris. Akhirnya dadilah kita kenal sejarah Arung Binang. Ngaten nggih Bu nggih. Nah, sejarah kita kenal. Mung tulisannya Arung Binang, jane sing bener Arung Binang. Dan nggih, lha niku mulane Mbah Yai sedaya pun ngendika ben ilmu barokah napa wau 4 perkara kecekel. Siji, aja gengsian takon. Mbah Imam Lais ngalim kaya ngapa? Sugih kaya ngapa? Teng Mesir. Tapi menawi kepengin ngaos tetep melampah piyambak, madosi piyambak perlu neteng Mbah Imam Malik wonten Madinah. Padahal pondok Mbah Imam Malik niku bandane hibah saking sinten? Mbah Imam Lais. Mbah Imam Lais sugih pol-polan, ngalim pol-polan. Tapi kersa lenggah teng wingking nalika Mbah Imam Malik ngaos. Lenggah teng wingking, ora woro-woro ke ana aku ora. Lenggah kenapa? Niate memang kepengin ngaos teng wingking. Rendah hati lembah mana? Mbah Imam Lais. Kudune wonten mazhab Laisi. Kita kenal mung 4. Mazhab Abu Hanifah, Hanafi, Maliki, Syafi'i, terakhir Ahmad bin Hambali. Harusnya masih ada sepantaran dengan Imam Malik, guru Imam Syafi'i, asmanipun Imam Lais. Terkenale mazhab Laisi. Mung cara Imam Syafi'i ngendika Imam Lais ngalim pol-pol ngalime mung sayange santrine orang ngopeni ilmune gurune mulane hilang dengan sendirinya. Tidak kita kenal sami kali musola al amin, sami kali istiqomah, sami kali al hidayah. Nek mboten nonton peneruse anane sing tarhim kaset, sing deres Quran Kiai Muammar nganggone YouTube, bahkan takbiran YouTube nggih. Gara-gara napa? Peneruse nganggone handphone, nganggone YouTube, nganggone elektronik. Bocah-bocah ora kober gara-gara napa? Peneruse babar blas. Saya lagi dibangun masjid
tambah gede, tambah megah. Tapi mugi-mugi ampun mandek nang megah mawon. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yamil akhir wa qama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah fa aza ulaika ayyakunu minal muhtadin. Innama ya'muru ora takmir tapi imarah. Imaratul masjid, dirawat masjidnya dengan cara program-programnya. Bukber apik tapi kadang ngelekaken bukber ora kuber magriban. Ketungkul wis bukber dari foto-foto selfie nabrak ngisa ora magriban. Ampun nggih Bu nggih. Mila masyaallah kula seneng remen Kebumen telatah pol saenipun biyen cara bahasa biyen jaman teh Simbagelen. Zaman mungkin Kediri napa nggih niku Kebumen naminipun napa ngaran. Wilayah kidul asmanipun Urut Sewu. Tek sepriki tesi Urut Sewu nggih. Sepriki tesi Urut Sewu. Mulya alhamdulillah kula belajar seneng kali sejarah kersanipun lare-lare niku nggih ora kelalen karo leluhure awake dhewek nek wis kelalen kepriwe nek mlaku nganggo wudele dhewek. Sawise-wis kelingan sejarah ndongakna para luhur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Iki barokah kelare-lare sami khatam Quran, ngaji Quran ben wong tua seda, mbah-mbah buyu sami seda, besuk-besuke atau sing sampun anak-anak pada nyekel Quran, deres Quran, Fatihah nggo wong tua, nggo para luhur. Barokah napa? Bocah sing saleh, bocah sing salehah. Amin Allahumma ya robbal. Terus malih ibu nek ngutang bocah, ngutang bocah ana dongane lho Bu, ora omong lagu-lagu TikTok nika. Nyusoni bocah, ndulang bocah, ngenong-ngenong bocah, bocah digendong, ndulang bocah bareng karo bocah. Niku ana dongane ben bocah seneng ngaji. Ibu nek ndulang bocah kan karo rengong-rengong. Biasane lagune napa? P apa? Kayak niku napa? Napa? Sayang opo ya niku napa? Mboten nggih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Apal nggih niku donga ngendikanipun Mbah Yai Khalwani ben bocah seneng ngaji karo gendong karo momong dongane napa? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Karo syiran mboten napa-napa kok Bu. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Kuncine lawang suwarga la ilaha ora ana lafadz liya ilaha illallah la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah ya kersane niku bocah pada senang maring masjid langgar musala ben bangun masjide ora sia-sia ora mung gedhen-gedhenan tok. Ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Gedhen-gedhen lembangan masjid tapi sing ngiseni babar blas. Mula wis gedhe niki mbalura lan sedaya duwe cita-cita mbangun masjid. Muga-muga diparingi sing apik tur sing sae. Lajeng lare-lare purun meneruskan perjuangannya para luhur ngisi masjid adzan ngimami salat kanthi berja mak barokah napa juga barokah musala TPQ Al Amin. Guyub rukun nggih Bu nggih, guyub rukun tulung sing pada sengit-sengitan karo tangga ya yang nggo syarat ya ora apa-apa ning aja nemen-nemen mbok dadi besan lho temenan. Rata-rata pada gedeng-gedengan karo tangga ora gelem apa pada plerok-plerokan plengos-plengosan. Kaya nu temenan-temenan anak. Yang ngono Allah ndela paring ujian, anake pada demenan. Ngakhire sidane dadi
Masa ora jujur ngono sisan wis gething bulane. Monggo lah nggih, guyub, rukun, napa-napa kena kudu sing guyub, apapun mungkin beda pendapat wajar tu lumrah. Sing penting tetap bersatu padu, persatuan kesatuan dijagi, barokah ngaten nggih Mbak Lurah nggih. Warga guyub rukun masyarakat Mbah para kiai nggih ndongakaken pemerintah desa nggih mensupport masyarakat sing mestinipun kados kita semua guyub rukun ayem tentrem mengko rejeki sing kathah nutut nderek wingkingipun amin Allahumma sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubad bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubad karang gedang paringi selamat apal nggih Bu nggih monggo nek kapal bismillahirrahmanirrahim Allahumma ubat bisa nyandang Allahumma kitra kitri Allahumma kitra kitri sugi bebek angger bebek meri apal ngeten nggih niku Mbah Dalar watu Congol Gunung Pring kula napa nyebut asmane para ulama niku ben barokah Allah sami mandhap amin Allahumma lha kita akan ngelingi para penggede-penggede para luhur para ulama kersanipun kelingan sejarah barokah pumo wekas mami niki asal-usule serat wulang reh Asmarondono anggitanipun Sri Susunan Pak Kubono sekawan. Ini mugi-mugi Pak Lurah yang esuk kapan-kapan yang ngundang sisan wayang satu. Ya ora kudu nyong sih, penting ya ulin ngoten niku. Anak putu aja lena aja katungkul uripe lan aja duwe kareman marang gebyaring dunya siang ratri dipun emut wong urip manggih antaka gonge pecah urung dilebur anu perunggu sih dadak dilebur anak pasti lah kena dilas ngeten iza niku pumo-pumo bekas mami Mbah Susunan Pekubono sekawan ngendika pumo-pumo bekas mami eling-eling nasihatku anak putu aja lena anak putu anak cucu jangan terbuai dengan apa ojo katunggul uripe jangan disibukkan hidupnya marang kepiaring dunyo siang ratri siang malam dipun emut dieling-eling wong urip manggih antaka wong urip bakale temekeng pati mulane mumpung is urip mereka wong sing manggon nang alam kubur mereka pada gembor turun jerit rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu kalla mereka sing nang kuburan padang gembor jerit Gusti kula kepengin urip maning nang alam dunya urip nang karang gedang urip nang Surabaya urip nang Kebumen tapi Allah ngendika cetha wele-welo kala wis ora bisa wis mumpung urip nang alam dunya isi bisa nglakoni apik isi bisa njaluk ngapura karo tangga teparo isi bisa guyub rukun karo kanca batir isi bisa salat isi bisa ngibadah mereka nek kabeh ngamal pedhot kecoba sing telung perkara ngamal jariah ilmu sing manfaat dongane putra putri wonten karang gedang ingkang saleh al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng-sareng donga nyuwun kali Allah. Donga kula dereng landhep tapi nek donga sareng-sareng cerawit
woe akeh banget diorak sarang-sarang mongko ambrol sing apik sarang-sarang tur kathah. Allahumma amin ya Allah. Ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa an'amtuka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa bi dhanbi fa la yaghfiru dhunubi illa anta rabbana wa dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil adhali wa la taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syarrina biha adaka ala darajat wa tuballighuna salayat min jamil rayat wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna salamatan fi dinina wa awadan jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyatan fil ilmina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wal 'amadil hasab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim sarang-sarang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil Karang gedang tambah barokah mulia beja selamat dunia akhirat pikantuka pangayoman saking Allah kang maha murah. Amin Allahumma. Matur nuwun sanget Mbah Yai Saifuddin lan sedaya proke keparang Somorawuh lepat kula mangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.